Kamas. Wis ora wis. Wis ora biayane akeh kok Mas Kamas. Sapa iki? Komunisena. Sapa iki? Dalange kok udu. Mas Merekoso. Wis trima ora wis. Pahit wis. Pahit. Ora kaya mangkel aku. Rumasane. Wis ora aku Mas Kemes kok ndasmu atos. Iki aku kok ngedep pengilan iki piye iki? Lho aku ngedep kaca iki piye iki? Iki sing endi Pak Tobat? Sing endi iki lho iki udo. Wis Banowati cenanangan. Wis. Aja gleleng kowe duwer. Duwer cangkemmu ya duwer kok kowe wis duwer. Mate dereng aku kowe. Wah, kula. Iki kaya Jim Citrasena. Inggih sinuwun. Kowe ingkang jaga ringin kurung negara Ngamarta, kowe mbiyen bangsaning Jim. Sapa iki? Komunisena. Sapa iki? Dalange kok udu. Menungso ratasan. Pancen panjal maning jajal. Waton garuk wae. Idak kowe modar dening aku kowe ya arep modar tuthuk watu mapuru. Ora modar aja dundang Bagong. Aku ki Bagong. Ora ngijoni. Banjur nekat ben kowe cerewet bae mate dening aku kowe. Wah. Kula. Iki kaya Jim Citrasena. Inggih sinuwun. Kowe ingkang jaga ringin kurung negara Ngamarta, kowe mbiyen bangsaning Jim. Kowe undhagi ingkang yasa negara Ngamarta kasinggihan. Tumuli kowe diwenehi pengayoman dening Kyai Prabu Puntadewa, kudu mapan ana ringin kurung negara Ngamarta lan jaga marang negara Ngamarta. Lah kok dadi iso kaya mengkene kahanane? Sejatosipun namung nampi dawuhing dewa kula kinen babar sawijining cariyos ing magepokan kaliyan Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalapatan diagung pangaksam. Sapa iki? Komunisena. Sapa iki? Dalange kok udu. Menungso ratasan. Pancen panjal maning jajal. Waton garuk wae. Syukur kapusan kowe wingi ya medal kae. Ora apa-apa. Hidup-hidup sedekah. Ayo Balya ning ringin kurung. Balya aja gawe memala. Inggih ngestaken dawuh Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten. Tak uyuhi sok ringine. Wis gawe masalah karo aku kowe. Ben pesing. Ampun apa? Mulih ana. Inggih ngestaken dawuh. Wah. Bagong ayo mulih. Ayo mulih. Ora sane negara Ngastina. Iki Kyai Prabu Duryudana lagi nesu-nesune. Kok Prabu Baladewa lagi duka-dukane merga saka kowe nggone wani ngebang lan Dewi Banowati. Kula niku mboten ngebang, kula niku mboten napa-napa.
Kamas. Wis ora wis. Wis ora biayane akeh kok Mas Kamas. Rekoso. Wis trimo ora wis. Pahit wis. Ora ketok kaya mangkel. Mangkel aku. Rumasane. Wis ora kok Mas Kamas kok ndasmu atos. Ora kok. Ae kowe iki garwane Prabu Daryudana. Bali kaya wingi-wingi. Ora usah nyenyamah marang asmane kene ora Bagong. Marai kucem asmaku. Marai elek asmaku. Mulai muara tak obong ndasmu. Lho. Iki prameswari. Oh iya ndeng lali aku. Konjor. Konjor ya. Ora sato gagas suarane ndak malah tekor. Iya, ora tau weruh nek taun nek sekaten weruh nek. Wis. Nek sok sawara kaya dolanan sing nggo ndase iso mandung-ndung. Persis, ha iya. Ayo warang nyeneng. Dolanan sing nggo ndase iso mandung-ndung. Persis, ha iya. Ayo warang nyenengke kok ya. Ayo. Ayo di anu apa jenenge tutup. Apane? Iki gara-gara iki. Ditutup piye maksudnya? Ditutup ya seneni wong kira lakone rung rampung kok ditutup ora. Aku itu berasa aku ora enak. Berasa ora penak piye? Selama aku gojek-gojek iki kok atiku kok deg-deg ser. Deg-deg apa kae jenenge? Deg-deg sar tuku gudeg nang pasar. Ya konahan sing duwe deg-deg sar. Kok kaya orang anu ya ora jenak lho. Lah ngopo sing tok pikirke apa? Bojo? Ora. Anak-anak? Ora. Lah kowe ngopo ninggal gawean? Ora. Kabeh wis clear. Oh. Kabeh wis rampung ning kok rasane iki aku nembang-nembang ki mau ki atiku kaya ora jenak, kaya ora biasane ngono lho. Ha iya. Ya wis rasa digagas. Po ngimpi. Hah? Ngimpi. Biyenane ngimpi aku nene tak tuku ra metu. Ngimpi kok dituku ra metu ora. Ngimpi ki aja disambungi karo angka. Ngimpi ki diglijah, dipetung. Ki ngimpene apa? Ora ngimpi aku. Oh, meng winginane iki anggere muni gawe wedang gelase mrucut pecah. Lho. Arep madang piringe tememplak. Segone wutah piringku pecah. Lah ngopo? Mlaku kesandung. Nginep lawang gejepit. Wong sarwa rekoso mulane ngopo to iki? Kowe iki ketiban cecak to aku. Weh, Gong, tiban cecak iki elek firasate lho. Nek jarene wong tuwa ketiban cecak iki nek ora disuwek cangkeme. Cangkeme sapa? Cangkeme sing ketiban. Matamu. Ora nesu iki disuwek cangkeme cecake kuwi mau disuwek regetek ngono ki men iso ilang saraf sawane. Kuwi jarene wong tuwa mbiyen percaya ya ora ya ora apa-apa. Ngono. Diban cecak kowe, diban cecake. Jekel ora cecake, mlayu. Waduh. Terus pengenane aku ngimpi kaya untuku pedhel ya, Tru. Lho. Kok tandane kok sarwa ora apik to, Gong? Untu pedhel iki ya ora apik. Untuk pedhel iki ya bakale kowe apa salah sijine keluargamu ana sing ra ana. Gareng apa ya? Utuh. Pecah modar ora. Wong untune pedhel kok diarani aku ora. Jarene salah siji keluargane ora ana. Engko gak kowe, Reng. Kowe iki wis mengkis-mengkis kaya ngono. Ya ora kok ya. Pokoke sarwa ora kepenak. Sandalku ilang siji to iki. Oh. Ketemu ora? Gondol kirik. Pokoke iki sarmitane ora becik lah. Nyawang anak kaya trenya kae lho atiku, Tru. Oh. Nyawang bojo kaya sengit. Oh. Pengen arep tak gantekke. Kuwi jenenge ora sasmita, kuwi jan utekmu sing bosok ora. Heeh, ben mampu ya, men. Ha iya. Ning apike tak takokke bapak wae, Tru. Takokke bapak. Bapak ki wong pinter, bapak ki wong sarwa ngerti ae paningale awas. Lemu tiban cecak kuwi didaturke bapak mergane apa, sebabe apa. Ya ning ora ngimpi to, Gong.
Ngimpi aku, Tru. Arep omong wedi aku. Ngimpi ngopo? Omahku ki ewo. Lho. Gong, ora sembrono lho iki, Gong. Iki ora dianggep main-main lho, Gong iki. Ngimpi omahe ewo kuwi elek, tak kandhani. Wah, iki piye kowe ora matur bapak? Oh tak kletak ndasmu lho. Ora meden-medeni to. Impene kembange wong turu. Aku ora tau tak gagas ning kok atiku aku wis omong to. Iki kok tratapan atiku tratapan. Karo kowe wong anggo sing bakul lemper. Aku malah nyanyi iki piye? Ya sowan Bapak Yatraya ndak ora betah atiku. Ya yo. Janing yaning talaga kadi langit oh mambang pangkem Koten prayitna semuriris samuriris eko balik syukur tole dene kowe wis padha rampung anggone padha gegojekan. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ya mung kok raine Bagong kaya ora adat sabene, ora sumringah ki eneng apa? Matur go, matura. Apa sing tok rasake mau daturke Bapak? Mboten wonten apa-apa, Pak. Kula bahagia, Pak. Tenan apa piye? Lahir batos. Mboten ajeng nggadahi raos sedhe wong seneng niku tumrap kula sehat. Iya. Ora goro Lugong, rasa tru ndak ngebot-boti pikirane bapak. Bapak ki wis tuwa. Nek aku ana masalah sithik aku matur bapak ki pikirane ndak malah kekabotan,
kok malah ora prayoga. Lah ning nek kowe sedih ngono kuwi ya dadine ora gayeng percaya aku to. Selagi masih ada Bagong, waduh mesti tenang pokoknya. Ya wis, nek ora gelem matur ngersani bapak, ya wis. Nek ora ana apa-apa ya wis syukur. Lah, iki tak kandhani ya. Gandeng iki dinane nek ora kleru rak setu to iki. Nggih, Pak. Kewajibane awake dhewe kudu caos bulu bekti marang pepundhene awake dhewe para Pandhawa. Monggo pendak dina iki mesti eneng Pasewakan Agung, eneng sak patemon king gedhe ning Datulaya. Ayo padha nindakake kewajiban mengko ndak diantu-antu pundhenmu Pandhawa Panakawan. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng ngantos paripurna sami mbal wacana praptaning rawing Sang Arjuna dumrajak tanpa harapan karya kagiat sangya para Panakawan wau. Semareka den prayetna semurires titiyane gandayani Mara Sang Arjuna esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang haywataya ndara kula bekti kula ngiden Semar ndak tampa bekti kula ndara nala garing ndak tampa bekti kula nggih Gus iya ya Petruk ndak tampa bekti kula ndara enten apa kok tindake semu kesesa gawe kaget atine Semar Gus. Kakang Semar praptaku ning kene ora perlu kelawan Kakang Nayantaka, ora duwe perlu kelawan Garing apa dene Petruk. Nanging wigatin aku mung pengin perlu karo Bagong. Anak kula Bagong pripun? Ora usah dadak takon sing werna-werna, Bagong kon maju kene. Panakawan ora ngabekti karo Bendara, gawe wiranging Bendara, Bagong kon maju kene. Kowe aja rumangsa kelangan Bagong. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Bagong. Memirang marang asmaning para Pandhawa. Lan aku wis ora sudi ditutke dening abdi kang jenenge Bagong. Malah gelem ora gelem lan ikhlas ora ikhlas Bagong anakmu bakal tak perjaya Kakang Semar. Mlayu le, mlayu Gang. Wah, wajane apa iki? Perkara Bagong ajeng mang jur-jur kula manut kula nderek ning mang jelaske sik mang gamblangke perkarane napa lho lah kok dadi sampean ajeng mentala kali anak kula Koko Prabu Mandura rawuh ning negara Ngamarta paring dawuh yen to Bagong wani ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati Bagong wani maling ana ing negara Ngastina mongko sing dicolong prameswari negara Ngastina apa pantes anakmu duwe kelakuan sing kaya mengkono aku ra sudi dadi karo Bagong
yen perlu yen pancen Kakang Semar bilani karo Bagong wiwit dina iki kuwi aja ngetutke Janaka aku ora sotah ditutke Panakawan. Kok iso to, Pak? Monggo Bagong iki pirang-pirang dina iki ora lunga saka omah lho. Ya, Tru? Heeh. Bagong iki pirang-pirang dina iki pei karo aku. Diapure. Iki senengane kaya ngono kuwi. Lah iki sing nang kene iki daramu iki adat saben sok nampa wadule wong liya mongko tanpa dipetung. Piye Petro? Mongko Ndara Janaka kae nek wis muni sengit karo wong nek ngoyak ora bakal leren nek rung kecekel. Wah, lah Bagong iki nasibe. Mula mau Bagong sambat awake dhewe ya Tru atine deg-desar mangan gudeg ning pasar. Lah iya apa iki numusi impene Bagong le ketiban cecak karo le untune potol siji kuwi. Mbok menawa iki Pak dinteni wae lakon iki. Lah terus ayo nang negara Kamarta karo ngenteni babaring crita iki Nala Gareng. Iki sing tak rasake ket mau gara-gara kok mergane arep tak liwungke atiku nek atiku wis ora tentrem ngene iki wis. Aku dadi Ndara Janaka menuduh aku sing ora tak lakoni. Bagong kowe wani nyolong Dewi Banawati. Bagong kudu diiklaske. Aku ora sudi ditutke Bagong. Nek perlu Bagong tak pateni. Wah, matartap. Atiku untung Gareng terus mlayu Petro ya mlayu aku waduh doyak wah wis monggo kae nek nganti matek aji sapi angin mesti kecekel aku iki nek ora nlusup nang alas nlusup grumbul nlusup semak belukar ora bakal iso slamet aku saka Ndara Janaka iki. Dewa lelakon kok kaya ngene to iki aku didakwa nyolong Dewi Banawati nek tenan ngono ora masalah sisan gawe ora walah wis monggo waduh kok gelis banget to le mlayu Ndara Janaka monggo nek mlaku mengipit-ipit bareng mlayu kok bantre ra jamak-jamak iki aku ndelik nang ndi wae mesti konangan aku mlayu nang ndi wae mesti iso kecekel. Wes mbangane mati saka tangane Ndara Janaka. Luwung aku golek dalaning pati. Napa ketemu kowe ya? Dalaning pati iki ya angel digoleki. Nek dalan gawe. Petengo kaya ngapa mesti ketemu yakin. Anggere didepke kipas angin kok. Muni mak yakin mesti soalnya ketemu asem tenan wis lah piye iki wis gantung apa ya nek gantung ya engko nek sing tak taleni kuwi iki kuat nek ora kuat mah tugel ming pingget tok ora sida mati Ndara Janaka teka Bagong pecah ndasmu tos modal kok rekoso to bengi iki uripku jan apa gara-gara nyanyi nganu apa jenenge iki sing nyanyi sinden cendik mau apa ya wirasate ora apik jan wis ngrekoso wis aku tak golek ta sapa sing ketemu karo Bagong kahanan apa wae kuwi sing tak anggap dalaning patiku.
berarti dewa wis ngeparengake nek aku kudu ambyur ning segara. Rapang ning ombake gedhe segara kidul. Ning kok sepi ya yaene. Biasane ki ra ketang siji loro ki seteng sliri ngalor ngidul. Iki kok nyenyet. Do tutup. Oh alah. Ora ana pagerayu jejer-jejer. Wis tumungkula Bapa ngakasa ibumu Prastiwi. Nek ora tak cemplunge wis tak niati pokoke mbane aku urip doya-oya Ndara Janaka ming arep dipateni mbuh salahku apa luputku apa. Dewa kula nyuwun pengayoman dipun bikakaken lawanging kasuwargan. Ning jare wong lalu ki matine ora nyemplung swarga. Aku njaluk dibukake. Nek dewane wangsulan kuncine ilang. Bacilaka iki mana ora iso dibuka, ora iso nang-endi ning terserah wis ben. Nyemplung teranging samudra Kilura Bagong. Mugi-mugi dados sarana seda kula kanthi Kusnul Qadim. Dinampa dening pangawasane Kakang Murwedat. Nang segara ki arep ae enggak iso renang nek kekapyuk ombak dadi klelep. Diantara yo. Oh, yes. Edan. Sapa iki ngising nang segara iki? Kemambang mengenangi bathukku. Mangane mesti basa tongseng-tongsengan. Ketara atose ra jamak-jamak. Iki saya nengah aku itu jadi patiku tenan. Kanjeng langit kelap-lapaton ler kincanging risang mawe gandrung ing Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng mula kok buron toya padha kepanasen awit gara-gara ingkang tumanduk ana ing samudra kabeh padha sambat jebul kecemplungan Bagong nganti ora eling Purwadusina. Bagong Panakawan ulun tambani ulun Sang Hyang Baruna ingkang tunggu segara Panakawan Bagong. Bagong, sapa iki kok ana sidat? Sidat, ulun kuwi mboya sidat. Sidat mleklat sekadat jluntut sentil. Sampeyan sapa sing tunggu segara wae? Wong wilahing. Lho malah janturan. Lho. Ulun dewa. Ngapuse? Dewa kok ula? Iya, dewa kuwi ora mawas menungsa, ora mawas kewan, ora mawas jin. Ingkang wis katarima uripe bisa didadekake dewa. Serius? Iya. Sapa kowe? Kita takon lawan ulun. Ulun apa ulin? Ulun.
Ulun Sang Hyang Baruna. Jenenge Ulun apa Baruna? Ulun kuwi aku. Lah iya, aku wis ngerti. Aku ki ya berarti ya termasuk ulun, dudu. Kowe kuwi kita. Aku kita, kowe ulun. Iya. Piye maksude ulun? Lho. Maksudmu ngene, Bagong, kita ulun Jarwani. Heeh, piye Lun? Heeh, piye Lun? Ulun ki Sang Hyang Baruna. Wis ngerti kok tak pelurut petritmu kowe. Kita ora kena ngoko, kita kudu basa. Ah menungso karo ula kok mbasani ula. Tenan bungahi ulun dewa. Dewa, dewaning samudra kuwi ulun. Wo, tegese sampean ku sing tunggu samudra. Iya. Ulun Bathara Baruna. Iya. Kok kula iso ning jron banyu kaya bernapas teng daratan saka daya ulun. Oh, mekaten. Iya. Bagong, nun. Ngopo kita kok golek dalaning pati? Sampeyan jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti sadurunging winarah, ngerti lelakoning menungsa. Kok dadak Bagong, kita kenapa kok golek dalaning pati? Kok ya golek dalan sing kepenak wae Bagong. Kena ngopo? Mergo ora ndek biaya. Kita kuwi sembrono. Ulun ngerti apa to sababe kita golek dalaning pati. Sebab apa? Sebab kita dioyak-oyak kelawan bendoro kita. Sapa? Janaka. Apa sebabe kok aku dioyak-oyak? Mergo kita diarani Nyolong Wara utawa Dewi Banowati. Terus asline pripun, Bu Ulun? Asline kula tak takon, monggo kula ora nglakoni lho, Bu Ulun. Asli kula ora tumindak sing ora sak mestine. Arepa rupa kula elek niku aja nganti pakarti kula elek. Rupa elek kena, ning saisa-isane pakarti kula sing apik, sing becik. Iya, kita bener. Terus pripun iki? Cara jalan keluare pripun? Ngene wae. Ngono, ngene. Ulun kita dandani. Wujud apa? Aku mau nek wujud wong elek. Aku wis elek didandani elek. Wujud Brahmana. Pendhitane enom. Ya, enom. Ulun manut lan jeneng kita. Wis gawe dandani? Ya. Ulun bakal paring busana kelawan jeneng kita. Ya, siap. Ulun melu kita malu marang panjenengan ulun. Ulun melu kita apa kita melu ulun? Sing positif dewa kok mencra-mencre. Kita melu ulun. Nah ngono, nek kita melu ulun sengsara kita. Ulun nek uripe plendas-plendus kok ngejak wong. Yo kene ulun dandani. Ngestakaken dawuh Bu Ulun, manjing lan panjenengan ulun. Monggo Bu Ulun. Iki aku dadi kita dadi ulun apa? Iki ulun dadi apa kita? Lho. Kita dadi Brahmana. Wah, jan. Ning kok katokan cekak ta iki? Iya. Iki bagus wae elek. Ya mbangane rupa kita sekawit. Lumayan iki. Nganggo topi kok bae bareng. Iya. Kita nulun paringi tetenger begawan godho githik. Wah, telek. Didandani jenenge elek, mesti rupane ya elek. Mbuya, kita kuwi arep rupane elek ning ampuh digdaya. Wes arep ampuh digdaya rupane elek percuma. Ora apa-apa, Bagong. Terus begawan godho githik ulun paringi pusaka. Pusakane apa jenenge? Iki wujud watu. Watu apa? Iso dimbanke ora? Iki. Wah, pucukane ampuh.
Bisa nggo nyangking apa-apa. Edan, cendeli anduk mesti sing bergenggeng. Cendeli anduk dengkul kita. Pucukan kok rosane kaya ngono ya. Edan tenan kok anggo gotong watuke kuat e. Ngono aku ki wah wis ora. Wis ora sentosa meneh wis. Aja kok cendeli anduk. Cendeli kathoke medhun. Kita kuwi lembuke kurang asli kuwi aku ora golo fakta. Iya. Men kala-kala. Kala-kala sok gleleng, kala-kala sok oke orane. Iya. Edan tenan. Nganti asline aku wis sedih. Iya. Kita nggawa iki supaya dadi pusaka nggon kita bakal mbabar lelakon iki aja nganti jeneng kita asor merga saka pokale wong kang nyolong ning negara Astina membo lan jeneng kita mengkono ngono ya inggih aku cemburu karo petite cara Baruna jan ketok pengkuh banget kok kaya ditato edan ditato bolot iya pantes gaya tenan arep wis tuwa jek gleleng cemburu aku iya terus kula lek metu saka segara kita numpak Pethet Ulun nuncalake kita bakal jedul saka segara ngestakaken dawuh pukulun ngopo kita kok bali watune kari goblok bali kok renang banter banget watune kari iya lah kita ora nggawa kok wis yo ceningan urung ditumpaki kok disanggoke munggah. Gawe yo ulun uncalake. Wes. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung Arjuna wonten paring adhawu kesusu kaselak ngrampungi perkara nanging tanpa pitung liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten ndak sawangska kadohan kowe arep merjaya Bagong merga rasamu mangkel atimu kebranang nalika Kaka Prabu Mandura paring dawuh yeta Bagong wani dadi duratmaka ning taman negara Ngastina Bagong sampun boten pantes dados batur negari Ngamarta sampun boten pantes dados Panakawan negari Mangarta kula sampun boten badhe sagah dipuntutaken Panakawan kosek to aku tak takon karo kowe nek nganti Bagong ora tumindak terus kowe wis kebacut mateni Bagong Stranata oyak-oyak Bagong nyemplung segara saiki kowe kelangan ora upama Bagong ora nyata-nyata nyolong Yai Ratu Banowati. Kaka Prabu menapa Kaka Prabu Mandura badhe pangandikanipun badhe goroh dhateng kula. Nek mestine ora, ning rak bab kabeh mau perlu dibuktekake. Kados pindahanipun buktekaken. Ayo tak kanthi nang negara Ngastina. Monggo kula dherekaken.
yang-yangan nang taman suwe-suwe jelek ya. Inggih. Ya pit-pitan ya. Lho. Pit-pitan dateng pundi wong jenenge Prameswari kok mung dijak pit-pitan. Wes pokoke sederhana tapi mesra. Enggak perlu yang mewah. Inggih. Ora perlu kudu kaya putri ratu kaya Prameswari. Saiki kowe iki dadi bojone Bagong. Bagong ki wong sederhana, Bagong ki wong kere. Nang Giri Kaliyo. Wonten menapa? Yang-yangan. Tobat. Karo ndelok wong. Yo. Mboten mawon kula menawi pinggir lepan mboten mawon. Namung sak mangke menika kantun ngentosi nek pancen Prabu Duryudana menika mangke megat kula panjenengan sampun nggadahi sawetahipun kalian kula. Kula dipun dados pangwaosipun iki Lurah Bagong sawetahipun. Nek Prabu Duryudana engko rawuh mrene megat kowe terus aku diladeni ya. Inggih, mesti langsung. Ha iki kolorku wis kendho dhewe. Inggih. Nek ngaten ngantun tata-tata kemawon. Wis kok tak adepane Prabu Duryudana nek tekan kene. Lah nyata ngono kok Janaka kasinggihan menungso ora tatanan ketoke nyemplung segara jebul malah mrene Bagong kowe ora pantes urip ana ing alam padang. Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong. Nggih. Ndara Janaka ora caturan. Ora caturan ya wis. Tobat. Piye kowe karo Janaka piye? Manu kelain hati, ha. Bagus kono. Ada bandhe karo aku ya ora ana apa-apane. Monggo nek kowe arep pindah ning atine Janaka ora masalah. Sengitra Duryudana ning Trisitresna karo Janaka ya percuma aku le ngeboti karo kowe. Mboten tetep pawartun jenengan. Bagus kono lho. Mboten mau bagus nek gerus. Lu ngelek ning gawe tentrem. Bagus. Kakang Bu rasa disauri. Kakang Bu, aku ora seneng karo kowe. Kakang Bu kok ngendika kaya ngoten? Jelas. Jalaranipun menapa? Jalane aku wis ora tresna. Aku milih Bagong mangane kowe. Kowe bagus ning empuk. Mah. Ora gelem. Inggih sagah. Kowe bagus ning empuk. Edian. Lah iki kena dayane apa kok dadi Bagong kaya ngono kuwi lho. Elok tenan kok. Weh lah dalah. Yai Ratu Banowati kok dadi manut. Lah coba. Kowe gelem bali ora Bagong? Mboten. Wani karo Nata Ndarawati. Wonten, pun kula niati teng mriki. Yen kowe tak tamani senjata cakra mestine kowe tekaning pati. Mang tamake nek nganti kena mati mula meguru karo sampean Sinuwun. Winatek dening Nata Ndarawati. Parandene senjata cakra datan pulun medal saking kancing gelung kaget kadra wekasan Nata Ndarawati. Gat lho batur. Janaka wonten maring adhawu. Lah kok dadi senjata cakra ora gelem metu saka kancing gelung. Mongko wis tak dawuhi sarana batin. Modal ora kowe. Iki aku gleng-gleleng tenan lagi. Wah, iki aku nek nganti iso kelakon dhaup karo Dewi Banowati, Duryudana tak lengserke aku dadi ratu nang Ngastina. Ratu kejem Prabu Firaun. Kowe iki kok njur arep dadi ratu jahat ki arepmu piye? Menawi pusaka mboten tumama, Bagong ketiban tangane Janaka pisan ora pecah sirahmu. Janaka ora pamer le ampuh kowe rumasane.
nyunge. Yo kene kan ngobal bantot. Aku iso ora sengaja sok metu dhewe. Tak nggo gerak awakku mak des. Tobat. Santai, Dewi Banowati. Tak uruse pokoke perkara iki. Iki ora sebaene. Boten sebaenipun kados pundi. Nek blegere pancen Bagong, ning kok aku Subriya. Seneng Astina iki dudu Bagong. Sanes Bagong kados pundi? Ora percaya? Ayo tak goleki jago. Iki sapa ana pendhita kok nuwun sewu pasuryane kaya dudu wong. Oh, baruna kae kok tak plurut tenan kok. Ngapusi karo aku jare tak dandani pendhita bagus. Lambene kok nganti turah-turah semono. Iki sapa? Pendhita Klayang Kabur Kanginan. Klayangku. Tak tumpa wingi ora sah nyanyi to. Jenengmu ki sapa? Begawan Godogithik. Begawan Godogithik. Piye? Kok mesam-mesam apa jenengku lucu apa? Ora. Apik lagi iki aku ngerti jeneng Godogithik. Kuwi arep nggo githik apa? Nggo githik sesuatu. Ora perlu ngerti. Kowe sapa Prabu Kresna? Weh lah. Ampuh tenan iki. Janaka unten dawuh. Takon aku disebut jenenge Prabu menika tiyang kondang. Menawi kalian kula dereng kantenan ngertos. Kowe sapa Janaka? Kowe lagi lara ati ya? Kowe lagi lara ati mergo yangmu dipek wong, ta? Sobat ambiar kowe. Ora usah wedi citra ing janji, jogeti wae. Santai. Kaya jagat timing sak godhong jati jembar kuwi. Anu sak godhong kilor. Sak godhong kilor. Heeh. Maksudnya kedatanganmu ada apa? Ora iki Janaka iki kok ana pendhita kok lucu lho. Omongane iki sarwa guyokake. Aku njaluk tulung. Nek njaluk tulung tak tulungi, nek njaluk dhuwit aku ora duwe. Aku njaluk tulung karo kowe. Heeh. Aku kuwi duwe mungsuh jenenge Bagong. Lho. Bagong? Iya. Bagong kok wani ngepek utawa wani kurang ajar karo Dewi Banowati ki ora wangun to? Ora wangun. Lah nek kowe iso mateni Bagong sing eneng negara Ngastina kae, kowe njaluk apa-apa tak turuti. Wis to aja kuwatir. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Njaluk kon nyutke cangkemmu wae tak turuti kok. Apa kon nyutke matamu sing kaya ndok dadar? Kita ngerti karo aku. Ora masalah. Nendi sing jenenge Bagong? Eneng kono kae. Aku njaluk tulung, ora nulungi kowe. Aku nulungi Prabu Kresna. Ora sudi nulungi karo kowe. Buat apa? Macem-macem. Tak tulungi Sinuwun Dwarawati. Iya. Begawan Godogithik. Heeh. Apa kowe? Tumindak ora tau dipikir. Nganti nasibku ketoyong-toyong kaya ngene. Nganti aku nyemplung segara. Waduh. Koko Prabu. Piye? Kok pendhita niki wau bloko nyemplung segara mongko sing kula oyak-oyak nyemplung segara menika Bagong. Lah wong kowe iki jenenge wong ora awas. Kowe kira wong ora awas to? Kae mau ki sapa rumangsamu? Edian. Mula karo ki lho kok sajae kaya sengit banget. Sengit wong kowe iki ya ora nganggo petungan kok. Ora luput kok tok oyak. Saiki piye yo? Nek kanane kaya ngene piye? Sing dadi pendhita iki mau sapa? Terus sing nang Astina iki mau sapa? Lupute sapa? Aku tak takon karo kowe. Aduh, penawi mangke kula saged
pinanggih kalian berkawan Gada Githik ingkang sejati. Kula badhe nyuwun pangapura. Lah nek ora njaluk ngapura kowe dosa kowe Janaka. Iki sing marahi aku kenang masalah. Setan tenan. Lho sapa iki suarane kok padha karo aku padha wae. Wah, lah persis tenan. Setan ratatanan. Sawae Begawan Gada Githik. Kowe sapa? Aku Bagong ngandel ora. Tobat. Pangeran wonten menapa? Iki lho, ana kere munggah ning Taman Sari, kere matamu kowe. Tobat, iki suarane kok padha lho, padha wae. Anggep ae sapenae dhewe. Menika terus mundur diajeng mul aku disayang sik. Weh. Kowe kok melu nyayang aku? Aku pengen Wah, sena, areng apa? Kowe ora gelem baleke Dewi Banowati karo ing kawogan mungsuhe Begawan Gada Githik. Gulung keti kowe. Wah! Wes! Wah! Aku kok ngedep pengilan iki piye iki? Lho aku ngedep kaca iki piye iki? Padha e. Engko gak ngedep kaca iki. Wah, janda kowe. Tobat. Wah, ngedeng padha diajeng guys. Diajeng garwane mbok. Hei. Iki sing endi, Pak? Tobat. Sing endi iki lho iki Hudu. Wis Banowati cenanangan. Banowati ngawur wae. Ora waton mek kowe Banowati. Tobat malah bingung aku luweh. Iki sing marahi aku putus cinta nang kene. Oh, lah menungso ratatanan. Kok ya ditreneng abang kene nyolong nendi. Ora kathokku tak pepe wingenane to. Ora tak goleki kok ora ana jebul tok agem nang arep nggo gawe kucem asmaku kowe sing kudu mati. Wah! Jongleleng kowe nduwer cangkemmu ya nduwer kok kowe wis nduwer. Mangkel aku ora. Areng apa kowe? Tak idak kowe. Modar dening aku kowe ya arep modar tuthuk watu mapuru. Ora modar aja dundang Bagong. Aku ki Bagong. Wah, ora ngijoni. Banjur nekat ben kowe cerewet bae mate dening aku kowe. Wah. Kulo. Iki kaya Jim Citrasena. Inggih sinuwun. Kowe ingkang jaga ringin kurung negara Ngamarta, kowe mbiyen bangsaning Jim. Kowe undhagi ingkang yasa negara Ngamarta kasinggihan. Tumuli kowe diwenehi pengayoman dening Kyai Prabu Puntadewa, kudu mapan ana ringin kurung negara Ngamarta lan jaga marang negara Ngamarta. Lah kok dadi iso kaya mengkene kahanane?
Sejatosipun namung nampi dawuhing dewa kula kinen mbabar sawijining cariyos ing magepokan kaliyan Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalapatan diagung pangaksami. Sapa iki? Komuni Sena-sena. Sapa iki? Dalange apa? Udu. Menungso ratasan. Pancen panjal maning jajal. Waton garuk wae. Syukur kapusan kowe wingi ya medal kae. Ora apa-apa. Idep-idep sedekah. Ayo Balya ning ringen kurung. Balya aja gawe memala. Inggih ngestaken dawuh Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten. Tak uyuhi sok ringine. Wis gawe masalah karo aku kowe. Ben pesing. Ampun apa? Mulih ana. Inggih ngestaken dawuh. Wah. Bagong ayo mulih. Nah, ayo mulih. Ora sane negara Ngastina. Iki Kyai Prabu Duryudana lagi nesu-nesune. Kok Prabu Baladewa lagi duka-dukane merga saka kowe nggone wani ngebang lan Dewi Banowati. Kula niku mboten ngebang, kula niku mboten napa-napa. Kamas. Ora wis. Wis ora biayane akeh kok Mas Kamas. Kamas. Ora kosa. Wis trima ora wis. Pahit wis. Ora kaya mangkel aku. Rumasane. Wis ora Mas Kamas kok ndasmu atos. Ngono kok. Ae kowe iki garwane Prabu Duryudana. Bali kaya wingi-uni. Ora usah nyenyamah marang asmane Ki Lurah Bagong. Marai kucem asmaku. Marai elek asmaku. Mulih. Muara mula tak obong ndasmu. Lho. Iki Prameswari. Oh iya ndeng lali aku. Konjor. Ya. Wah, jlamprong tumindak ora nganggo petung. Bejo dene Kresna kakangku iso madhangake lelakon. Jebul Jim Citrasena sing gawe lelakon ning negara Ngastina. Mung kepengin ngapokake marang Prabu Duryudana. Dampyak lakuning Kurawa sipat barat saka kene. Iki bagi aku. Wes. Bengi iki lakone aku. Oh. Kang Aso. Iya. Pun paripurna Ndara. Iya. Purwa Madya lan Pasesa busana. Ah, tenan ora kleru-kleru. Sedaya menika meneng kinaya kaca Benggala. Saben cerita ringgit para sedalu natas menika monggo kula aturi amethik. Ingkang awan dipun bucal ingkang tebih, ingkang sae monggo dipun ugemi sesarengan kinarya sangu anggenipun badhe wonten ing Candhi Prambanan. Semar. Kula. Aku malah bingung. Bagong ora entuk kok kula ora entuk dadi peran bengi iki. Sura Sudira Jayane ingkang rat Siwa Brasta teng amping olah Darmastuti kinarya sesanti Jaya Wijayanti kalih sing sambikala sinakena karo para Jawata. Suminten bakul tela. Bali sore wae merga ora payu lho. Wah.
Cekap semanten crita kula dalu punika menawi wonten lepat kula pribadi lan sakanca nyuwun pangapura. Mugi